Husain niku iso ngaji, aku sing nurut. Termasuk Gus Semi. Gus Husain niku dulurku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Yang terhormat saudara pimpinan acara yang sangat kami hormati, al-mukarramun wal mukarramat, para bapak kiai, para alim, ibu nyai, lebih-lebih al-mukarramun wal mukarramat, putra wayah al-maghfurlah Mbah Yai Ismail sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak Muspika beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati. Segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sangat kula mulyakaken, bapak-bapak asatidz, ibu-ibu ustazat yang sangat kami hormati, para santri putra-putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan secara keseluruhan benar-benar menjadi minas sholihin sholihat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula namung cerita zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sawani lare estri. Lare estri niku sowan tangane karo niki diketingalaken dhateng Kanjeng Nabi kalih mular. Kanjeng Nabi dawuh, lapona teko-teko kok nangis. Nuwun sewu Kanjeng Nabi, tangan kula niki sakniki keting ciker bungker. Sewakit luar biasa Kanjeng Nabi. Kena opo? Tangan kula niki kobong Kanjeng Nabi. Kobong geni opo? Geni ki sing diarani kobong, impian menjadi kenyataan. Awakmu ngipi opo? Ngeten Kanjeng Nabi, wau dalu kula tilem niku ngipi, rumangsa kula kiamat niku pun teka. Tibake situasine kiamat niku Kanjeng Nabi sangat membingungkan dan sangat menyedihkan. Ya napa lek mboten sedih, mboten bingung Kanjeng Nabi? Sak donya niki piyupan mboten enten. Lemah diganti tembaga, srengenge dindekno mung sak gayukan. Kula mlaku ngalor ngidul ngetan ngulon, mular kula Kanjeng Nabi. Di samping niku enten sing luweh kula tangisi. Enten situasi kaya ngoten niku sing kula tangisi niku bapak kula karo mak kula mati pun dangu.
Sing kula pikiraken bapak emak niku nang neraka napa nang swarga. Arang lho wong mikirno wong tuane nang neraka ta nang swarga. Sing akeh wong tuane matek karo anake royokan warisan lho ngene. Niku anggen kula ngaten nggih. Umpama mriki ana ya tunggale lho ngene. Sing kula tangisi mak karo bapak napa nang neraka napa nang swarga. Tibake Kanjeng Nabi kula nangis ngalur ngidul ngetan ngulon sesuk dicegat ambek malaikat menungso. Nggih malaikat. Lapo kok nangis? Kula niki nangisi mak kali bapak mati pun dangu. Napa mak niku nang swarga napa nang neraka? Bapak niku napa nang swarga napa nang neraka? Aku malaikat nggih. Buktekno. Saiki awakmu nang neraka tak ayomi gak galek kepanasan. Kon rono. Kula mboten ngarani ngetan, rono. Nggo kono kok ana pintu gerbang. Dadi nang neraka niku ana pintu gerbange. Pintu gerbang niku ana tulisane wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu habiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Kula waca ngeten iki bene kula panjenengan besok ana pintu gerbang aja diterusno. Iku dalane nang neraka. Sing diarani neraka iku istana api jere malaikat. Mburine pintu gerbang iku ana istana api. Nggo kuno bapakmu ulu salam, awakmu ulu salam nang bapakmu. Nek dijawab berarti bapakmu nggo neraka, nek gak dijawab berarti bapakmu nggo swarga. Makmu yang ngono ulu ana salam. Nek jawab berarti nggo neraka, nek gak jawab nggo swarga. Kanjeng Nabi kula bareng dumugi istana api kula uluk salam nang bapak. Bapak mboten jawab, ati kula padang alhamdulillah bapak nggo swarga. Bareng kula uluk salam nang mak, assalamualaikum mak. Dadak mak langsung jawab, waalaikumsalam, kok kaya anakku Fatimah. Nggih mak. Sampeyan teng neraka mak iya. Kali mular kula nggih mular. Nah bapak ten pundi mak? Bapakmu kaya taek ya ngono. Lho lah kok kaya taek mak? Iya biyen gondonya nek ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati. Ya. Ternyata nggo kene aku gak tahu disambangi bapakmu. Lah kaya taek ya bapakmu. Ngoten. Lah terus bapak niki ten pundi paling-paling nggo swarga. Merono nang swarga. Engko nek kepethuk bapakmu kandhanono aku kongkon nyusul cenang mentas saka neraka. Enak nek jisur rundingan kaya ngoten. Nggih mak kula patesan. Bareng kula takon malaikat pundi dalane nang swarga rono. Nggo kono pintu gerbang nang swarga. Tulisane fi maq'ati sidqin inda malikim muqtadir. Iku pintu gerbang nang swarga. Nggo gunung kon nek wis kepethuk istana berlian, bapakmu lu ana salam langsung terbuka. Nggih, malaikat. Nggih, berangkat kula Kanjeng Nabi. Bareng enten pintu gerbang tulisane fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Kula langsung mlebu enten istana berlian. Kula uluk salam ten bapak, assalamualaikum bapak. Bapak jawab waalaikumsalam. Istana berlian mboten enten pintune, tapi krana bapak jawab langsung terbuka. Bareng kula dijak bapak rene. Kula niki lungguhno bapak ati kula lara. Nggih bapak kula dhewe nggih kula loaken Pak, bapak.
mak mular disiksa kaya ngoten arep-arep sampean gak tahu nyusul mak. Sampean susul napa? Sampeyan enake kaya ngeten. Jawabe bapak, aja maido. Aku duwe dasar roti-roti kelemben saiki biyen. Apa sebabe bapak nang swarga kok makmu nang neraka? Makmu ya nek dituturi ndau. Wah. Blek. Ngoten ya. Nah terus bapak ten ngriki lan apa iki? Penggawe aku iki bagi berlian. Morong berlian. Isine banyu syafaat, banyu teko Telaga Kausar, banyune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki gelas berlian. Dadi penggaweane bapak iki dundum banyu syafaat. Sapa sing ngombe banyu syafaat iki sak gelas, sak lawase gak bakal ngelak. Kanjeng Nabi bareng bapak niku ngesok banyu sak gelas, eling-eling bapak kula dewi. Kula sing kula ilingi mak teng neraka. Langsung kula jupuk kula gawe mlayu. Nggih tek brengok qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Kula mboten ngreken. Kula eling mak kula. Bareng pun duki neraka mak kula bengok. Nuwun sewu mak. Kula niku pun kepanggih bapak. Bapak niki penggaweane dundum banyu syafaat. Iku wau kula betos sak gelas kula gawa mriki. Kula aturaken mak supaya mak saged nginum banyu syafaat cekne mboten panas teng neraka. Kanjeng Nabi gelas berlian isine banyu syafaat. Kula aturaken ten mak, tangane mak rupa genelas. Gelas isine banyu syafaat tersentuh tangane mak meledak. Ngesoki tangan kula kalih niki, tangan kula niki kaya disoki banyu wedang, dadine malih keting ciker bungker. Lare wedok matur kaya ngoten Kanjeng Nabi mular. Sakmono anak wedok nek salihah. Ngebodi wong tuane sampai tangane kesokan banyu umep kaya ngono. Kanjeng Nabi mular. Wis nak tanganmu tak syafaati, tak barokai cekne waras. Ya napa jawab arek wedok? Kanjeng Nabi, kula sumpah wallahi, kula sowan niki mboten butuh tangan kula waras. Cuma kula nyuwun izin dhateng panjenengan. Kula panjenengan ideni tak ganteni mak kula teng neraka. Jerit Kanjeng Nabi. Anak wedok salehah teko sakmono, saguh dadi gantine wong tuwa neraka. Kanjeng Nabi jerit. Wis nak saiki gak ngono. Tanganmu sing kiwa tak gondeli. Ya ambek cekne waras. Tanganmu sing tengen cemplung nang neraka. Ibumu jan salaman. Tibake tangane arek wedok niki dicemplungaken teng neraka, geni neraka mati plus polahane sambung karo astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini ya Allah. Mulane Quran dawuh wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa ini pokoknya hambane Allah niku cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penting kaya ngoten iki. Nih, tadi dasar cinta datang Kanjeng Nabi niki. Geni neraka mboten iso murub. Nih. Bareng Kanjeng Nabi dawuh iki busana swarga. Wehno ibumu. Nggih.
cene salin sandangan swarga, tanganmu tak gondeli, ibumu jaan bareng terno nang bapakmu. Ki dipethukaken kali bojo. Lah teng mriku masih gak petuk pirang-pirang tahun nggih mboten nate becong. Nggih, mboten nate becong. Bareng kepanggih rangkul-rangkulan, lungguh-ngguh kursi gading kaya kuwati. Jarene Quran, hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun. Tadi lungguh jejer kaya kemanten anyar. Muga bapak-bapak, ibu-ibu, estu-estu saged tumibaning hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun. Allahumma amin. Tapi mboten oleh takon, lah si bojone papat ya napa? Nah, masih papat nang swarga kabeh ya seneng. Niku lakone anak wedok sing sholihah. Iso nulungi ibu nggo neraka senajan ejik nggo donya, polahane dibarengi syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, lakone wong mati niku boten sami. Wong mati niku dibagi dadi 5. Sing papat nang swarga, sing siji nang neraka. Muga kula kali panjenengan katut golongan papat. Golongan papat sapa wae? Siji Nabi Rasul. Nabi Rasul niku nek sedo Gusti Allah ngutus malaikat kongkon gawano kendaraan teko swarga. Perlu nih kanggo mapak roe Nabi Rasul. Salah satu gambaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditari kali malaikat Jibril, pilih pundi sakniki sowan nang ngarsane Gusti Allah karo panjenengan diparingi umur 1000 tahun tapi tetap dari ahli swarga. Kanjeng Nabi jawab, damel napa urip donya suwe-suwe ngoten niku. Wong donya kaya ngeten, mboten enten enake. Palang nang sowan dhateng ngarsane Allah. Dibai sak monten. Niki Nabi Rasul. Nggih. Polane roh dinteni kendaraan swarga. Roh metu teko raga mlebu nang kendaraan. Langsung diimberno nang swarga. Krana roe Nabi Rasul dirindani dahar kenikmatan swarga. Nomor 2. Derajat sing nomor 2 niku wong mati syahid. Lho nek jarane nomor 2 niki wong mati syahid, kula kali panjenengan iji oleh bagian teng ngriku niku. Sapa wong mati syahid? Ndelok. Ana sing syahid perang krana mbela agama, mati mesti syahid. Ana kalane gak perang. Tapi matine syahid. Ngene ku wong sing gelem ngaji. Kanjeng Nabi dawuh, man salaka tariqan alladzi yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong mlaku dalan niate ngaji, belajar ilmu agama Islam, kok dadak mati, niki langsung dipapak kendaraan teko swarga, diberno nang swarga, gak padha karo Nabi Rasul, tapi diridani ngincipi kenikmatan swarga. Gitu jane kaya panjenengan budal ngaji mati.
swarga nggone mulih teko ngaji mati syahid. Jenengan pengen mati syahid napa mboten? Kok gak tepek-tepek ngono iki. Mergo ya pungkasane takonane gak enak lah ngono nah. Sing enak niki mari ngaji mati dhisik ta ngono lah. Cadangane swarga. Gak padha karo Nabi Rasul tapi diridani ngincipi kenikmatan swarga. Nomor 3, matine wong mukmin sing gak duwe dosa babar pisan. Sapa? Waline Gusti Allah. Lho wali niki lho kalah karo wong mati syahid. Nggih. Kalah karo wong mati syahid. Blonjo nang pasar. Tabrak motor. Tetepi iman lan Islam syahid. Menek klopo rutuh mati syahid. Mlaku nggo embong ketabrak motor. Mati gawa iman syahid. Tapi nek ngrutuh ya kasih do syahid. Jadi ki totohane kula kali panjenengan. Nomor 2 wong mati syahid. Nomor 3 wong mukmin gak duwe dosa. Sapa? Waline Gusti Allah. Lho kalah ambek wong mati syahid niku. Kalah ambek wong mati syahid. Mulane para ulama biyen niku seneng ngawontenaken ngaji. Nggo pundingkan tetep ngaji sebab berangkat ngaji mati niku mati syahid, mulih mari ngaji niku mati syahid niki sing direbut ancane niku ngoten. Tadi kula kali panjenengan gak terasa. Nomor 2, nomor 3 wong mati syahid. Terus nomor 4 wong mukmin sing ejek duwe dosa. Pun gampangane sing mati sapa? Husain lho. Mboten gawe jenenge sampean lho, Husain lho meneh. Engko salah situ tak tuding jenenge engko nang sangkana ndongano mate. Sapa jenenge Husain? Malaikat matur nang Gusti Allah. Gusti Husain mati. Ya. Ajenge kula betakaken kendaraan teko swarga. Aja. Kendaraan swarga iku suci. Dosa iku hukume najis, kotor. Husain jek duwe dosa. Kendaraan swarga gak oleh dikotor-kotori barang najis. Ya babah. Jane budal ya pa mlaku ya pa mlayu sakarepe. Iya nek dalane padang, ya nek peteng. Iya nek aman lah nek ana rentangan. Jaminan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, "Iza mata benu adama ing qata'ah amaluhu illa min salasin." Dan ini jaminan. Sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yada'ullah. Anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni cutel. Kula nek manani mboten putus. Tak manani cutel. Kula tau ngaji, anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni putus. Disambung mbek arek wedok. Daun pinang di atas payung. Kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Paling-paling ya paling gedok. Jadi kalau malah mana nih cutel, mboten putus. Kejaba perkara telu, sedekatin jariyatin. Nggih, harta benda sing digawe masjid, harta benda sing digawe pondok, harta benda sing digawe sekolahan, harta benda sing digawe bangun desa. Niki sedekatin jariyatin
sing ganjarane gak iso pedhot. Nomor kali au ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dikembangkan. Padahal perkembangan ilmu niku sing istiqomah tenggene pondok pesantren. Terus nomor 3 au waladin sholihin yada'ulah, duwe anak balanang pawedok wong tuwa mati gelem ndongakno. Mulane arek-arek pujian malam Jumat ahli kubur padha mulih njaluk kiriman ayat suci Al-Qur'an. Yen pamiline ora gelem ngirimi ahli kubur padha nangis brebes milih. Lagu napa niku? Mari mari berjoget. Astagfirullahaladzim. Mulane panjenengan sedaya niki dadi wong untung nek anake dipondhokno. Saestu untung. Mergo selalu wong tuwa sing nek kuburan iku arep-arep pendongane anak sing saleh lan salihah. Hadirin, bakas wali, bakas wali. Nah, termasuk almarhumlah Romo Yai Bunyai Gus-gus ning-ning sing pun sumaring sing tasih sugeng niki kabeh kekasih Gusti Allah. Allahumma amin. Nggih saged ngayomi dhateng kula kalih panjenengan. Saged ngayomi dhateng kula kalih panjenengan. Mulane kula mriki niki mboten ya napa pados payung, pados pengayoman. Lah kula nek tau ngaji, gak tau ngaji. Cuma enten cerita ngeten. Hadratus Syekh Yai Mail dawuh, Gus, napa Yai? Awakmu nango semelo. Nglaku. Nggih. Jam pinten supe berangkat kula mlampah. Sadurunge budal niku didhawuhi ngene kok kadhe mulah malih kula saut mlayu nang jero kali tuwor tuambi kula coprok katokan cekatok kula mudhun nang kali kula growak koyo iwak wayu widul melayu ngalor tak uber terus bareng tak tekel kaya iwak gede suwe-suwe dadak cilik kula gegem kula gawa mentas tibake belunge jempolan iki jeje sing dhuwur sing ngilir sing isor jempolan iki ros-rosane loro niki ngoten sakjane isine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wong iku nek dodone ana kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku jenenge wong jempol. Paham? Niki belunge jempolan tangan. Arek go masjid Lobra ke masjid dawung. Ayo Bang Sawah. Ya. Merumpun damen. Pikir kali ini kok. Sing sani kenten duke niku kula niku. Panjane wong lalar gawe. Damen di Sumet. Belum kula sawataken menjero. Tibae rupe niku malih ijo. Ijo. Ane pun nangis.
niku apa lara apa gak ngerti kula niku ngoten lho. Nangis niku suarane wedok. Terus kula takoni, wong aku mau tulung kok awakmu nangis. Sapa jenengmu? Anu Dik, Dik. Berarti kulo kenal kali kula, sing kula gak kenal karo kono. Ya. Jenengku Sumini. Aku iki mata-matane londo. Dibleh karo wong-wong, dideleh kidule, buk ditutupi tebon. Dari kau Islam, iya lho Islam dari mata-mata. Wis yo aja nangis sae, tak wacana tahlil. Dadi perkara lara lan boten besok rasane dhewe. Menawa ta mawon ngene. Iku jawaban kula. Pun percaya. Niku sama sekali tidak ada dasar. Ibu lari-lari bobot pertama, kali kira niki asap. Wong dere iwak niku kuwatah tapi gak ono sing oleh. Kula terus nggo warit mudhun. Nggo jero banyu, kluyur ngedel langsung tak gedhek. Sakentol iwak kutuk. Uniki lho kula niku oleh songo. Iwak kutuk dilono kali tiang-tiang. Bojone meteng gedhe iwak kutuk. Meneh-meneh anake ndase peral. Tak jawab kakimu. Sing gak ngelokno kok tak mehi, sing ngelokno gak tak mehi. Lah ya no paling nyekel sakentol ya nek digedhek lah gak kena. Jadi sama sekali tidak ada hubungan. Kenyataannya anak kula nggih wutuh ngono. Tak petal pun ngoten mawon. Sakniki sing kula takoni batese dukun karo tukang suwuk iku ora padha. Ngoten lho. Dukun karo tukang suwuk ora padha. Kula niki biyen ten Kediri Kandaratu Syekh dawuh. Awakmu tak wuruhi ngelmune nyuwuk. Melakoni nyuwuk iki nek nganggo ilmu iki insyaallah jadi kekasih Allah. Tapi nek kanggo bahasa sing mata ajiku iku kesasar. Kula wacane nek jadi catet cek malu nyuwuk kabeh. Nggih nek kabeh iso nyuwuk malah aku gak payu. Jadi nyuwuk nek kepengin dadi kekasih Allah, siji aja katik mikirno wejane. Malah nek iso sing lara iku sangonono. Cek nek dadi tukang suwuk melarat lha ngono. Wong wedok mara nangis lan apa yo kan kula kathote ngono. Nggih kula sangoni mulya lho. Dongane sampeyan rungokno sing gawe tip wis gak usah takon. Nggih, sing gak gawe tip ya gak tak tulisno. Cek gak iso nyuwuk kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi arkika. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Arkika nyuwuk kula ing sampeyan.
min kulli syai'in yu'dzika saking sesuatu sing dadekno lara nang sampean wa min kulli nafsin lan sangka dene eleke saben-saben awak-awakan au aini hasidin utawa eleke pandangane wong kang drengki. Allahu utawi Gusti Allah iku yasfika sing marasaken ing sampeyan. Dari Gusti Allah Bismillahirrahmanirrahim kula niki namung nyuwuk tok. Mulane bapak niku biyen nek kondo, aku iki nyuwuk sembarang penyakit iso, tapi nek marasno gak iso. Tauhid. Mun sing gak ilok niku lak ketan-ketan ketututan aku. Paham? Wan, Dolang delok dukun nih tukang suwuk iku durung mesti dukun. Nek sun mata ajibu niku aja diparani. Napa malih kadung mari kono terus kreduk kangen jagung kok kreduk iku malih karo arahe ngoten to. Orang itu delok sing diparani niku delok ngoten to nggih. Jan iki kula kandhani nggih. Kedawan niku biyen enten dukun. Namine Dwi. Lah diceritani bapak. Nggih. Nah, tibake jin niku ya iso dibojo. Bapak niku kandha kula. Jenenge Dwi niku nek diparani usep terus rokok sak pres. Nyeluk bapak niku man krusuk. Walancene suarane banter. Riko iso ngene manut iso. Bapak niku nerbitno rokok dale utem seku-seku di mana lu aku iso ngene. Gak ngerti ya nek diselpiti rokok aduh. Baru ditakoni karo bapak apa sebabnya kok niki nek nyuwuk wong kok njaluke niku uli-uliye jago. Nah, numan krusuk iki kanggo saksi atine iki digawa karo sing melok aku, berarti sing njaluk tombo rene iku besok matek gembel karo sing melok aku. Ceritane bapak asane iku ya gak kenal wong ngono-ngono niku. Ngeten nggih. Semir rambut niku nek wong lanang hukumnya haram. Wis putih terus direng. Baik bahane niku najis utawa mboten najis, tapi nek wong lanang katik semiran hukumnya haram. Nek wong wedok semiran gak apa-apa, sing penting bahan sing digawe semir niku mboten najis. Nek bahan sing digawe semir niku najis, dikapa-kapano sembayange mboten sah. Paham? Dua bahane, ben apa malih? Ngeten lho. Umpama ana iku terus kate lapo. Ngono lho niki jawabane. Umpama gak ana apa? Lho ngoten. Kok takon wali abdan niku napa kate dideleki? Apa kate dikonco? Iya. Dadi sakniki kula kali panjenengan aja jeruk-jeruk. Ayo ngaji syariat.
Ojo golek isi ngono-ngono iku. Nggih. Niki lho. Gobok niki sing damel niku Gus Hakam. Olahane Gus Hakam nek mantun ngaji terus kok tindak wingking berarti Mbak Nabi Khidir teng mriku. Nggih. Nek boten nggih boten. Nah kula niku sing di omah ya gak tau dipethuki lho ngoten lho. Mulane nek kanthi ana sing luntung lho kono pengin pethu Nabi Khidir, gak ngalah. Wis anggap kudu turu nah. Cuma lho ngoten. Enten jamaah ngaji jemuah. Keturun. Bareng keturun nipi. Buk lore gubuk niki enten danau banyu hijau bareng setengah ngelilir mengkurep di wasno danau tasik bareng kaya ngoten terus mudun diparani tibae danau niku mengecil mari dadi akik jemerut rupane hijau dibawa nang nggon kula Gus kula niku ceritane ngeten alah sing nemu sampeyan sampean gawa sampean dol payu larang dadi kena gitu apa cuma mulane niki ken kuwabe mari ngaji turu ngono kabeh nek jare kula ya palangin aku wis andeng warung lho ini buke buatan ibu pun mungkin ada takon wali abdal bu pun tinggone kangelan jujukannya Mbak Nabi Khidir gampang dan mawon jadi dipetui ya bisa jadi awake gak dipetui gak apa-apa kono kemarin wong nyambut gawe niku sing gak poso ya kudu dingone. Nek gak dingone mari gak tandang gawe. Ngoten mawon. Dene sing poso ya aja dingone. Nek sing poso dingone hukume dosa. Dene sing gak poso kok dingone, sing dosa iku sing gak poso niku. Sing dingone gak apa-apa. No. Kenapa? Tambah lagi. Aku poso kon gak tak ingoni. Depot yang ngaten sing gak poso buyar mawon kabeh ya napa kira-kira. Jadi kudu duwe tepo. Niki sing penting. Tepo tepak seliro awak dene awak niki kudu iso pernah. Jadi buatan memaksakan orang lain untuk perusahaan. Oh nggih, kersane sing ngoten. Paling-paling sing gawé ngoten niku gak ada perusahaan. Mek ngomong tok ngoten lho nggih. Nggih, paling-paling sing gawé ngoten niku gak duwe perusahaan. Yo mek ngomong tok ngoten lho. Mosok kaya ana Jepang, Ajinomoto ngoten niku. Sing nyambut gawe ten niku mosok kudu poso kabeh. Boten kudu teng Ciwi sampeyan delok teng mriku. Ramadan nggih kathah sing boten poso. Mosok dibuyarno. Dadi sing poso ya cek poso, sing gak poso iku karepe dhewe. Nggih. Nggih. Ya nek gak diturun gak tandur. Sing dosa niku sing gak poso. Dene sing ngirit niki anjane ngemai wong sing gak poso. Dene nek ngirim kadhe kondo sing poso mangano pisan.
kula cerita Ramadan kula teng Mekah. Ramadan ana kula niku injing mandheng salat subuh wangsul jenenge wong umroh. Teng mriku nggih poso. Kene ditakono kanca-kanca sing budal kali kula. Dan aku udah dicegat yang kata, Gus, kene lho ayo sarapan. Lah kula mboten kenal. Kula minggu embong melok mangan. Liyane nggih mboten wani mampir kula mangan kali anak-anak kula niku mangan. Kula niku gremeng. Pet ngapa Gus? Wong sing ngene wis dhuwur. Iki ngono Ramadan. Jawabe ning gregetno. Poso iku gak masani srengenge Gus, ngono arene. Ayo, meneh mau kelok. Poso iku gak masani srengenge. Masane kewajiban perintah teko Gusti Allah. Sampean wis niat, aku iki kepingin ngajak sarapan wis sampeyan. Padahal nek go Mekah Madinah, nek ana wong gak poso dicekel mbek polisi, dilebokno kerangkeng dipes dino. Lho, kula sarapan iku lho, polisi niku lho ndok melok rokokan. Iki lho polisi temen tak duduk ngoten. Mulai jam sing ngoten niku lho ana. Wis muga-muga ae sing Ramadanan umroh mrono ya ana sing ngejak mokel. Alhamdulillah. Niki wau Yai Muhtadi almarhum kali bumi dikuantan sanggup mau dicerita kali anak kula sing jenenge Abdullah Aslam. Yai Mahmudi niku kancane maratuwa kali Gus Ansori kali Pak Sani an Sasab yang kata kula boten melok-melok tapi ruh ceritane iku dateng Gempong niku Blitar insyaallah ngoten. Ceritane kadua boten kula ceritaken, cuma kula dijak kalih Yai Mahmudi niku kali kanca-kanca sing biasa pemriko mriko. Arep teko mriko kula nggih mboten melok sing dilakoni wong-wong niku wong kula mboten ngerti kok. Dadi barang gak ngerti kula niku mboten melok nglakoni cek mboten diarani talpek. Talpek niku nglakoni sesuatu gak ada dasar anutan. Suwe-suwe ngalor melok ngalor, ngidul melok ngidul, ditakoni jawabe ya wis ngene iki. Kula gak melok-melok. Suwe wong nglakoni nang apa mawon gak melok-melok. Nah, ibu lari-lari bobot. Terus kula takon sinten asmane Mbah Gembong, namine Abdullah Aslam. Alah wis tak gawini jeneng anakku sing bobotan. Bareng mudhun tenggene Jombang, kula pengawasan teng terowongan kalih Mbah Yasin Al-Mafurrah. Omong-omongan anu Gus lan mungkin tadi dhisik lajeng tenantu terus kali sampeyan nggih kula mungkin tenantu tetep ngenteni Gus-Gusan nek dereng mriku kula rantos. Dadi Yayasin nggone terowongan dhisik terus tenantu kula matur Yai apa
wau dijak kanca-kanca ten Gembong. Tenggene Mbah Abdullah Aslam. Bojo kula niku lho mbok. Kula kon duwe rasa jange kula jenengaken Abdullah Aslam. Mbah Yasin Yusuf maca alhamdulillahirabbil alamin. Malah kanca-kanca bantah. Mungkin nek lahir lanang Abdul Aslam, lah nek lahir wedok ya Aslamah. Ditungane kare Mbah Yasin. Bareng ngoten terus senggene ngantuk kepanggian malih kemudian kare Mbah Yasin niku sampai subuh. Jamaah subuh Mbah Yasin terus cerita keji ngene kok kadang mulah malih kula saut melayu nang jero kali tuwor klambi kula coprok katokan cekathok kula mudhun nang kali kok growak koyo iwak wayu ngidul melayu ngalor tak uber terus bareng tak cekel kaya iwak gede suwe-suwe dadak cilik kula gedeng kula gawa mentas tibake belunge jempolan iki jeje sing dhuwur sing iki lho sing isor jempolan iki ros-rosane loro niki ngoten sakjane isine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wong iku nek dodone ana kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku jenenge wong jempol. Paham? Nggih belunge jempolan tangan. Arek go masjid Lo lagi masjid dawung. Ayo nang sawah. Ya. Melumpur damen. Mikir kali ini kok. Sing sani kenten duke niku kula niku. Panjenengan wong lalar gawe. Damen disumet. Belum kula sawataken menjero. Tibae rupe niku malih ijo. Ane ku nangis iku apa lara apa gak ngerti kula niku ngoten lho. Nangis niku suarane wedok. Terus kula takoni, wong aku mau bentulung kok awakmu nangis. Sapa jenengmu? Anu Dik, Dik. Berarti kulo kenal kali kulo, sing kulo gak kenal karo kono. Ya. Jenengku Sumini. Aku iki mata-matane londo. Dibleh karo wong-wong, dideleh kidule, buk ditutupi tebon. Dari kau Islam, iya lho Islam dari mata-mata. Wis yo aja nangis sae tak wacana tahlil. Dadi perkara lara lan boten besok rasane dhewe. Menawa ta mawon niku jawaban kula. Pun percaya. Niku sama sekali tidak ada dasar. Ibu lari-lari bobot pertama, kali kira niki asap. Wong dene iwak niku kuwatah tapi gak ono sing oleh. Kula terus nggo warik mudhun. Nggo jero banyu, kluyur ngedel langsung tak gedhek. Sakentol iwak kutuk. Uniki lho kula niku oleh songo. Iwak kutuk
Dilondo kali tiang-tiang. Bojone meteng gede kiwak kutuk. Meneh-meneh anak indah si pedal. Tak jawab kakimu. Sing gak ngelokno kok tak mehi, sing ngelokno gak tak mehi. Lah ya no paling nyekel sak kentol ya nek digedhek lah gak kena. Jadi sama sekali tidak ada hubungan. Kenyataannya anak kula nggih wutuh ngono. Gak pedal pun ngoten mawon. Sakniki sing kula takoni batese dukun karo tukang suwuk iku ora padha. Nanging dukun karo tukang suwuk ora padha. Kula niki biyen ten Kediri Kandarata Syekh dawuh. Awakmu tak wuruki ngelmune nyuwuk. Melakoni nyuwuk iki nek nganggo ilmu iki insyaallah jadi kekasih Allah. Tapi nek kanggo bahasa sing mata ajiku iku kesasar. Kula wacane nek jadi catet cek malu nyuwuk kabeh. Engke nek kabeh iso nyuwuk malah aku gak payu. Jadi nyuwuk nek kepingin dadi kekasih Allah siji aja katik mikirno wejane malah nek iso sing loro iku sangonono cek nek dadi tukang suwuk melarat dilakoni wong wedok mara nangis lan apa yo kan kula kathote kono nggih kula sangoni mulya lho dongane sampeyan rungokno sing gawe tip wis gak usah takon nggih sing gak gawe tip ya gak tak tulisno cek gak iso nyuwuk kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi arkika. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Arkika nyuwuk kula ing sampeyan. Min kulli syai'in yu'dzika saking sesuatu sing dadekno lara nang sampeyan. Wa min kulli nafsin lan sangka dene eleke saben-saben awak-awakan au aini hasidin utawa eleke pandangane wong kang drengti. Allahu utawi Gusti Allah iku yasfika sing marasaken ing sampeyan. Dari Gusti Allah Bismillahi arkika kula niki namung nyuwuk tok. Mulane bapak niku biyen nek kondo, aku iki nyuwuk sembarang penyakit iso, tapi nek marasno gak iso. Tauhid. Mun sing gak ilok niku lak ketan-ketan ketututan aku. Paham? Wan, Dolang delok-delok dukun nih tukang suwuk iku durung mesti dukun. Nek sun mata ajiku niku aja diparani. Napa malih kadung mari ngono terus kletuk kangen jagung kok kletuk ibu malih karo arahe ngoten to. Orang itu delok sing diparani niku delok ngoten to nggih. Jan iki kula kandhane nggih. Ketrawang niku biyen enten dukun. Namine Dwi. Lah diceritani bapak. Nggih. Nah, tibake jin niku ya iso dibojo. Nggih.
Bapak niku kandha kula. Jenenge Dewi niku nek diparani usek terus rokok sak pres. Nyeluk bapak niku man krusuk. Walancane suarane banter. Riko iso ngene manut iso. Bapak niku nyelpit rokok dale utem seku-seku di mana lu aku iso ngene. Gak ngerti ya nek diselpit rokok lho. Aduh. Baru ditakoni karo bapak. Apa sebabe? Kok niki nek nyuwuk wong kok njaluke niku uli-uliye jago. Nah, luman krusuk. Ini kanggo saksi. Atine iki digawa karo sing melok aku, berarti sing njaluk tombo rene iku besok nek matek gembel karo sing melok aku. Ini ceritane bapak. Asane ku ya gak kenal wong ngono-ngono niku. Semir rambut niku nek wong lanang hukume haram. Wis putih terus direng. Baik bahane niku najis utawa mboten najis, tapi nek wong lanang katik semiran hukume haram. Nek wong wedok semiran gak apa-apa, sing penting bahan sing digawe semir niku mboten najis. Nek bahan sing digawe semir niku najis, dikapa-kapano sembayange mboten sah. Paham? Dua bahane, ben apa malih? Ngeten lho. Umpama ana iku terus kate lapo. Ngoten lho niki jawabane. Umpama gak ana apa? Lho ngoten. Kok takon wali abdan niku napa kate dideleki? Apa kate dikonco? Iya. Dadi sakniki kula kali panjenengan aja jeruk-jeruk. Ayo ngaji syariat. Aja ndolek isi ngono-ngono iku. Ngono lah. Nggih. Niki lho. Gobok niki sing damel niku Gus Hakam. Olahane Gus Hakam nek mantun ngaji terus kok tindak wingking, berarti Mbak Nabi Khidir teng ngriku. Nggih. Nek boten nggih boten. Lah kula niki lho sing di omah ya gak tau dipethuki lho ngoten lho. Ya lan nek kanthi ana sing luntung lho kono pengin pethu Nabi Khidir. Nek kan ngalah wis anggap kudu turu ngono. Cuma lho ngoten. Enten jamaah ngaji jemuah. Keturun. Bareng keturun nipi. Buk lore gubuk niki enten danau banyu hijau. Bareng setengah ngelilir mengkurep di wasno danau tasik. Bareng kaya ngoten terus mudun diparani. Tibae danau niku mengecil mari dadi akeh jemerut. Rupane ijo dibawa nang nggon kula. Gus, kula niku ceritane ngeten alah sing nemu sampeyan sampean gawa. Sampeyan dol payu larang dadi kena gitu apa-apa. Jemerut. Mulane niki ken kuwabe mari ngaji turu ngono kabeh. Nek jare kula ya palangin atu wis ade warung lho ngoten. Ini buke. Boten ibu pun.
Mungkin nek kate takon wali abdal mbok pundi nggone kangelan. Jujukane Mbak Nabi Khidir gampang ngoten mawon. Dene dipethuki ya wis anjene awake, gak dipethuki gak apa-apa ngono kemarin. Wong nyambut gawe niku sing gak poso ya kudu dingoni. Nek gak dingoni mari gak tandang gawe. Ngoten mawon. Dene sing poso ya aja dingoni. Nek sing poso dingoni hukume dosa. Dene sing gak poso kok dingoni, sing dosa iku sing gak poso niku. Sing dingoni gak apa-apa. No. Kenapa? Tambah lagi. Aku poso kon gak tak ingoni. Jepun ngoten sing gak poso buyar mawon kabeh ya napa kira-kira. Jadi kudu duwe tepo. Niki sing penting. Tepo tepak seliro awak dene awak niki kudu iso pernah. Jadi buatan memaksakan orang lain untuk perusahaan. Oh nggih kersane sing ngoten. Paling-paling sing gawé ngoten niku gak ada perusahaan. Mek ngomong tok ngoten lho nggih. Nggih, paling-paling sing gawé ngoten niku gak duwe perusahaan. Yo mek ngomong tok ngoten lho. Dan mosok kaya ana Jepang, Ajinomoto ngoten niku. Sing nyambut gawe ten niku mosok kudu poso kabeh. Boten kudu ciwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kiai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kiai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya. Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan dan kesuksesan, Kiai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa,
Kiai Husein seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya, misalnya tentang Trimo ing Pandum, atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit Semar, dan yang lainnya. Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husein Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husein ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara, bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husein Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori, tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu, sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Husein berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.